Om om om. Prit prit. Hah? Semprat-semprit mesti ganteng ku offset. Oke. Ganteng kok ngendi kowe? Ponakane Sukimen nih, pede kowe. Oke. Iki acarane apa Su? Kok mlebu kandang? Timbang mlebu omahe Rondo engko menimbulkan fitnah. Masya Allah, brother. Hah? Lah iki sing paling gateli iki, yo. Hah? Sing dipilih sing gateli sik. Kudune Mariadi milih wonge dhewe. Wonge kan menggatelkan. Tulung. Oh. Hah? Suaramu kuwi lho, marahi wong mikir sing Iya. Sing ora-ora. Dadi gateli. Yo, sapa meneh? gendut Om, gendut. Hah? Lah kaya gendut iki lho, mentale gede kaya anune. Ora ngono, Om. Aku ra iso mlaku mundur, rekoso. Kemringet langsing aku engko. Matamu kuwi ora segampang kuwi langsing. Awakmu sak gentong no. Iki wedhus apa truk tronton mogok jane. Ketek malah rusak i. Wedhuse jaga Su. Tak benakne sik. Sisan cewok, aku rong cewok mau. Kok ilang? Sego Padang. Gas. Ayo ning kene kowe. Rono, nek badokane nyaut kowe. Metu. Aku konangan. Hore. Konangan nok bangga, kentir bocah kuwi. Kok enek sego pecel ning kene nggone sapa iki? Endi? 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 Metune nek badokan paijoy. Medun. Wih. Aduh, ndelogok jaran. Minggir. Rasah melu metu. Oke. Kikuk. Wis, kancing. Telek kebo. Ngangge orong-orong. A few moments later. Marilah seluruh wedhus sing ganteng, gateli lan iteng. Wis, malah nyanyi. Iki paham ora? Sing penting enek gorengan karo es teh kok garapane lancar. Ketika gorengan terlihat, di situ garapan rampung dengan tepat. Oke. Setelmu kaya jambret Zimbabwe. Hah? Tembus. Yeay. Tembus ngendi? Tembus omahe Rondo. Hah? Awas. Untung ra dadi wedhus penyet. Perawan Rondo bagiku ra patek penting. Sik. Perasaanku ora penak iki. Kok agak lain ya wedhuse? Ora nyuwaroi, agak lain tenan iki. Mbak. Nyuwara no marai panik wong kendel wae. Mbak. Wong kendelok panik. Slebrew. Lah iki salone. Yeay. Apa diuji coba ning uluku dhewe ya? Ulu kenariku wis gondrong iki. Tapi yo ngati-ati, luput sithik melu kekethok. Pokoknya di model sing apik ya Mas rambutku. Wah, angel iki, Mbak. Rambutmu kaya akar trembesi soale. Akar trembesi patakmu kuwi. A few moments later. Weh, Ngaget-ngageti wae to, Om. Aku nek jantungan piye? yo ora piye-piye, tuku kirek anyar. Kau hancurkan aku dengan sikapmu. Wedhuse aman to, Su? Aman, Om. Kikuk. Lho. Modele kok sak karepe dhewe. Kae kaya sekok Suprai piye kae? Matane. Mbek. Hah? Well. Ya wis lah, ngene ya kenek. Lah iya, Om, timbang ngerok ulu wedhus mending ngerok ulune dhewe. Lah ya rencanaku ya ngono. Adit, luwe Dit. Numpang mangan Dit, numpang mangan patakmu kuwi, numpang mangan terus kowe. Cendek lemu iteng kemproh mambu, peranaan celeng kowe. Tel tenan. Beban teko. Apa Del? Setuju Del, bar iki diantemi wae, numpang mangan 6 sasi. Lah yo, numpang mangan sak semester. Sopo sih ra emosi nek ngono kuwi? Marilah kita berdoa menurut agama kita. Kesuwen. Berdoa sik dentelit diomong yo. Kowe ndek agama apa ora? Oh iya bener Adel, kebo ucul-uculan ra mungkin di agama. Bun oleh nambah ra Bun? Nambah raimu kuwi. Kowe nek kene numpang mangan denteli, numpangi secukupe, numpang kok iso nganti lemu lho.
Alah sithik Bun nambah 17 centong. 17 centong dasmu iki kowe arep mangan apa gawe tumpeng. Lah yo antem ya. Adit, tulungi Dit. Adit, tulungi Dit. Adit, tulungi Dit. Adit, tulungi Dit. Cangkeman. Adit, dentel turu sik yo. Hah? Lah emang kowe ora ngantuk, Bang? Durung. Ah, Lah kuwi bocil asam urat wis ngapa ngop. Rai-rai stroke enom kowe le. lambemu po? Weh, sing di omah sapa, sing kemulan sapa? Nek aku dadi Adit wis tak antemi seminggu dentel kuwi. Mie ayam 5 baskom. Lho. Utek-utek badokan nek nglindur ya ngono kuwi. Rondo Etan kelurahan. Lho, jabang bayi. Apa kuwi mau? Adit, ana ireng-ireng Dit. Menengo dentel berisik kowe. Batman ngiyup kuwi, Batman ngiyup. Batman ngiyup kuwi. Monggo pinarak men. Matane dudu Batman kuwi. Setan kuwi. Ayo dicek wae. Engko gegek malaikat pencabut nyawa arep nyabut nyawane dentel. Cangkemmu kuwi. Aku wedi Dit. Aku nek wedi tak remet lho ndoke sapa ki? Wah, tungkak patakmu kowe. Wah, lah kuwi setane. Weh, raimu kuwi imute kaya cipung ngene kok dilokne setan iki lho. Iki jarwo tel. Mudun. Jebule ya abot gendong celeng iki. Jareng. Jareng apa maksudmu, Jarwo ireng. Oh, si dentel ngece iki, Bos. Adit, Setute pakmu gorene, Dit. Jureng. Aduh. Nyoh. Jureng. Ireng jureng. Ayo, Om, cepet, Om. Kene ngangkat 10 kowe lagi ngangkat 1. Teli kudune kowe sing cepet. Tong sing sisan malan. Om, awas, Om. Huh? Wah! Mariadi ngopo kae? Tuku cawet kegeden meneh. Iya kaya ra iso dijolne terus bengak-bengok. A few moments later. Loh, Om, lah satene endi kok lontonge tok ki? Lontong patakmu kuwi. Nyo, kayak ana bumbu sate sisa nyo sikilku. Nyo. Kesel aku Om ngangkati dhewe. Tenagaku entek. Pengen mak melontong sik. Isih mbok baleni su. Tak ewangi ngangkati, Pak De. Yo. Suwun yo Mas yo. Apian tenan kowe, beda karo Pak Dimu. Pak Dimu umpama wayang ngono Kurawa. Update status Pak Diku jebule Kurawa. Hei, Mas. Malah dolanan HP. Hei, Naruto dismoting. Foto sik Su. Senyum ngono lho Su. Raimu panik men kaya jambret ketangkep. Karepmu tel-tel. Aduh. Kowe tiba kerekam lho Su. Delok ki. Oh, ya mete. Perasaan aku ora ngomong ngono kuwi. Fitnah kuwi kameramu. Pak De. Kowe ning kene wae aku tak sing kerja. Oke? Weh. Ngaget-ngageti wae to, Om. Tak kira gendruwo Kipli kowe mau. Kowe malah nyantai-nyantai. Ponakanku kerja dhewe kae. Ora. Ponakanmu golek rai, Om. Halah, kowe sing golek rai. Aku ora golek rai, Om. Nek golek rondo iya. Nyantai sik. Ayo nyamar dadi Mariadi. Ayo. Nyo, topine Mariadi. Topine ra tau dikumbah. Ambune telek kebo cah. Tel. Ngalih Su, ngalih. Aku wae. Aku kerja lho Pak De. Loh, wedhus sih. Menengo. Aku lagi nyamar. Ben sendok nyam-nyam kuwi gelem kerja. Ayo, cepet. Cepet sendok nyam-nyam iki. Siap Pak De, cepet iki. Awas. Aduh. Makane ngelokne aku sendok nyam-nyam. Palsu jebule. Mariadi sing asli ki ngelokne aku kriuk-kriuk mie goreng. Glindingo. Teli. Update story. Aksi wedhus kentir yang sangat kambing yang sangat domba. Aduh, ndasku puyeng. Bane piye? Bane rapopo bane? Aku duwe ide cemertel. Cemerlangsu. Cemertel. A few moments later. Arep ngeprank aku kayak mesti. Lah, tenan to? Saatnya ngebel Mariadi. Loh,
foto bekas pinjol digawe PP Mariadi iki. Huh? Halo, ana apa? Teli ra jawab. Piye to karepe kriuk-kriuk mie goreng ki? Haha, nyantai sik. Ana apa to jane? Ora ngerti Pak Dene sikile kaya lontong ngene iki. Hei, kok nyantai-nyantai kowe? Heh? Halah, palsu. Palsu ki. Hei, Ih, squishy. hei, sekuisi patakmu kuwi. Aduh. Pembuktian yo, pembuktian go palu. Ponakanku culuk. Wah! Ngopo ke? Tuku cawet kegeden meneh. Bang, anakku request model iki. Piye? Aku pengen sunat modele persis kaya nggone bapak. Weh, ngawur iki ngawur. Mosok iso weruh seni pere bapake lho. Lah iya to, engko gegek bapake ning omah ra tau katokan. Bang, bojoku jare njaluk disunat meneh. Lah, kuwi kira-kira iso ra? Weh, ya ora iso to Bu, sunat kok tanduk. Durung nek nyokot wi lho, soale umur sakmono kuwi lagi black mambane. Nggone bojoku ora black mamba, Bang, tapi piton kribo. A few moments later. Deni sendi iki. Tel, wakilono wae, Bos. Matamu iki kene sak botol Yakult kok dikelongi meneh. Cepet Den, wis siap dikurbanke to? Hah? Cangkemmu kuwi, iki jane sunat masal apa kurban total? Sunat. Mosok arep ngurbanke kodok Zuma ya ora mungkin. Hah? Hah? Walah, jarume kurang marem iki. Kudu diganti sing sak jempol-jempol. Moh, Weh, doktere kenter. Denis. Doktere kenter. Lho, oyan le, bahaya ke, selak ngrusak tanduran karo nguntal gapura ke, cepet-cepet. Woi, tak kon nangkep pihak kebun binatang lho wengko. Hah, cangkemmu kuwi. Lah alah, jane males aku ngoyak trenggiling ngene iki. Wis to rasa wedi, rasane iki mung kaya dicokot semut, kingkong. A few moments later. Aku wedi, Dit. Waduh, berat. Aku rong tau nyunat trek gandeng ngene iki. Waduh, lah piye, Dok? Njaluk tulung tenan. Pisan iki wae, sesuk-sesuk wis emoh aku. Wis ndang disunat, Dok. Selak mabur iki mrite. Hah? Aduh. Sepurane rodok luput sithik tapi ra pengaruh. Luput piye matane? Pucukane melu kekethok. Ndase wis ra ono to kuwi. Ra popo, ra pengaruh. Pucukanku ilang. Piye Den? Lancar to? Aman to? Aman Dok. Mui helme kekethok.